Tansaya winatesing lahan ngiras pantes nikelaken bebaden saking olah tetanen budidaya kanthi cara minahorti tansaya kathah dipun tindakaken dening kadang tani kadosta minahorti tomat. Saking sakathahing jinis taneman olah tetanen ingkang wonten, taneman tomat dados pilihanipun kadang tani. Kejawi pawadan asil panen ingkang langkung kathah ing setunggaling wit, taneman tomat kapetang kiat ngajengi kawontenan hawa ingkang asring boten tinamtu. Namung kemawon pancen wonten sawetawis sesakit ingkang saged nerak taneman tomat menika, mila kathah kadang tani ingkang lajeng budidaya taneman tomat kanthi cara minahorti kalian taneman sanesipun. Kados ingkang dipun tindakaken dening kadang tani ing dusun Tukan Sanden Bantul menika ingkang budidaya taneman tomat kalian sawi. Anggenipun ngrimat taneman menika ugi kapetang gampil ingkang baken kadang tani kedah greteh anggenipun ngrempeli ron-ron tomat ingkang sampun awon menapa dene ingkang brintik kenging jamur supados boten nyebar. Omo ingkang kedah dipun gatosaken inggih menika busuk batang ingkang saged damel taneman tomat pecah. Kangge trenggalani maneka werni sesakit, salah setunggaling cara inggih nyemprot mawi pestisida. Kejawi menika enggal nyemprot toyo resik sasampunipun taneman tomat kenging toyo jawah. Sawetawis babagan rabuk siti namung ginakaken rabuk organik saking bucalan lembu lan mendo. Langkung tandes piyambakipun ngandharaken bilih taneman tomat mekaten tasih kapetang sae dipun budidaya amargi panyuwunanipun ingkang ajeg. Mekaten Hendri Saputra lan Abdul Rohim Asung Palapuran.